Asline ngendi, Nduk? Kula asli Pulung Ponorogo, Pak. Pulung Ponorogo. Ponorogo. Gandeng iki neng ngarsane Bapak Bupati terus manggon ana rumah dinas. Iki tempat ini sangat bersejarah kanggone sampean. Nggih, Pak. Matur nuwun, Pak. Matur nuwun, Pak. Iya. Kowe pengen entuk akeh? Apa, Pak? Pengen entuk duwe akeh? Pengen, Pak. Nyindenmu nang jaba kono lho, Sang. Jejeran wong bagus. Kuwi lho lek gegem iki jan kuwenceng. Belas raketer ya ya. Ben gak ilang kok. Oh iya. Oke, sing bener Nyidam Sari Asmara, mboten Ngasmara. Oke. Dia balik 200. Oh, mleruk langsung mripate mak pluwirok ngono. Ora, Sofi mana. Nggih. Ongkean kula pripun? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Umi Hafifah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Pak. Nggih, ya. Asline ngendi, Nduk? Kula asli Pulung Ponorogo, Pak. Pulung Ponorogo. Ponorogo. Saiki sekolah ana ngendi? SMKI, Pak. SMKI iki kepanjangannya apa? Sekolah Menengah Karawitan Indonesia, Pak. Bagus. Kelas pinten? Kelas tunggal SMKI, Pak. Heeh, ning tak weling lek omong ora kudu ngangge Pak terus ya. Nggih, Pak. Oh, ngono lah apa-apa ngangge Pak aja. Ya. Nggih. Nggih, ngono kuwi. Saiki arep ngopo sampean? Nembang, Pak. Diomongi aja ngangge Pak kaya nembang ngono lho. Nembang. Badhe nembang ngono. Apa Badhe Pak ya? nembang. Pak Dalang ngono dikompliti, ngono ya. Badhe nembang, Pak Dalang. Cipta Kuntadi. Oh iya. Kowe iku tak kepruk iso Cipta Kuntadi ora. Iya. Bocah suwi-suwi marai pengen nonyo aku ora. Iya. Arep nembang apa? Suarane semari le serak. Mboten entek, Pak. Mboten entek iya apa? Dereng patek. Oh, dereng patek. Urung waras banget. Nggih. Sik edan ngono ta? Nggih, Pak. Oh, nggih, amin ngono ya. Heeh. Wis tak bebasne gandeng suaramu isih belum 100% pulih, pengen nembang apa? Kula pengen nyaur utang, Pak. Lah kowe iki goleki rentenir apa nyaur utang? Maknane piye? Kalau wingi lak nganu to, Pak, kula nembang kayak nganu napa? Ngoyo terus gerak terus nangis, Pak. Oh, nangis. Heeh. Terus nyaur utang piye tegese? Niki kula nyaur utang badhe nembang melih. Oh iya, nembang apa Nduk Cahayu? Nembang kados kala wingi, Pak. Sing ngendi Bapak lali pisan, sing kados wingi sing endi? Sing endi? Asmarandana Semarangan apa sing endi? Pedang kuning mawon, Pak. Oh iya, podang kuning. Slendro? Nggih. Slendro apa ditakoni kok nggih lho. Patete lho slendro menyura 9 apa 6 lho slendro? Slendro duka. Iya. Slendro 9 ngono lho, sing cerdas ya. Nggih, Pak. Slendro apa? Songo, Pak. Nah, slendro 9. Kudu pahan patet ngono ya. Nggih, Pak. Nggih, wis ndang nggih nembang. Gandeng iki neng ngarsane Bapak Bupati terus manggon ana rumah dinas. Iki tempat ini sangat bersejarah kanggone sampean. Nggih, Nah, Pak. biasanya kalau nyindene ning gunung-gunung to. Nggih. Iki ning kutha. Nggih, Sing Pak. hati-hati arep nembang bismillah sik. Nggih, Pak. Oh, ngedruk bumi ping 3, ndang. Bocah nek polos men kon gedruk ya gedruk tenan ora. Jajal dibawani yo. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Nadyan wujud temong peksi Elah. Peksi iki apa, Nduk? manuk, Pak. Elah, ngerti. Peksi iki manuk. Heeh, pinter. Terus
dikeploki meneng wae direspon to. Mesake sing presani lho dikeploki meneng ae. Makasih. Iya. Malah kaya bincang makasih ngono iki. Matur nuwun apresiasinipun ngono lho. Matur nuwun apresiasinipun Pak Bu. Ah ngono kuwi. Njajal madhep rene. Nah, bareng dikeploki terus guyu dhek. Ngono padake doro ya. Ya. Iya. Oh, alah. Matur nuwun Pak. Nggih. Walah wis malih praupane malih puwadang modele ngono. Sing maringi sapa nyuwun prisa? Asmanipun sinten, Pak? Asmanipun sinten Pak? Oh, Dina Sirajul Rajiun. Nggih, mugi-mugi dados amal kesaenan jenengan. Mugi-mugi dados amal kesaenan jenengan Pak Rojiun. Nggih. Monggo sinten maling badhe nyawer. Monggo sinten malih kang badhe nyawer. Mumpung dereng kula tutup ngono ta. Mumpung dereng kula tutup. Heeh, kaya bakul jamu malan kowe ora. Ayo. Matur nuwun Pak. Kowe engko lek nyekel dhuwit ora fokus lek mau nembang. Nggih Pak. Dekek kene. Ngono wis. Ora lek tak jupuk. Lek kowe nembangi bendarane aku ya. Ndang. Nyekel dhuwit ayo. Alus manis Nengsem. nengsem make Wis rasa tolah-tolah golek saweran ora. Santai wae lek kurang apa lek ngenehi. Karo Pak Bupati diparingi akeh aku bingung nolah-nolah. Aduh, muga-muga enek neh, muga-muga enek neh. Iya. Iya. Lah wis disawer ngene tangane aja membegegek ngono kuwi. nggih Pak. Dipulahke, yo. Diangkat, kiwa diangkat. Nah. Wis ketok kaya ngomong ngemis malan kowe. Iya. Yo. Wong enek piye ngene-ngene ya mesti noleh lho. Mesti batine ya Allah duwe neh, ya Allah duwe neh ora. Wis medun, tangane medun. Nah wis. Nah iya. Ngono, rada mlaku ngiwa ngono. Blocking panggung digarap. Nah, ayo. Karo nembang aja mlaku tok, ayo. Ngono, heeh. Golek isi podang malah kaya bar sunat kuwi malah ngono lagu. Hop kene, hop mandek. Nah. Elak. Ibu bunga Ayo marani tok ora tak nyekel kok marani tok ya. Tiku nene ya. Nyanding bisa dadi
Sepisan malih nyuwun tepuk tangan untuk Umi Hafifah, siswa kelas 1 SMK Negeri 8 ya. Iki kok jaluk ora? Nggih, Pak. Oh, diparingi pira mau karo para Sutresna? 150. 150 ya. Nggih. Ya, saiki disawang. Ngerti matematika ta? Ngertos, Pak. Pira? 100. Iki 100. 100 karo 100 pira? 200. Tak tambahi 50 nya. Wis. Matur nuwun, Pak. Alhamdulillah. Lah wau sing biru, Pak. Mudeng rene gone. Bocah ora ngerti matematika to. Diulang matematika apa ora? Nggih, Pak. Duite pira? 150. 150 ngono lho Nggih, ya. Pak, 150. Heeh, 150. Iki pira? 100.000, Pak. Iki pira? 100.000. Bisa matematika apa ora? 100 karo 100 pira? 200, Pak. Mbuh 50 lho, piye ta aku iki? Wis ya nembang. No. Weh. Oh, ngisin-ngisine ora. Ngono ta. Ora. Matur nuwun, Pak. Dalang Cipto Kuntadi. Wis pinter anyak kowe karo aku. Ora pareng ngono kuwi ora. So cipta ora. Oh iya. Iya. Matur nuwun, Pak. Matur nuwun, Pak. Iya. Kowe pengen entuk akeh? Apa, Pak? Pengen entuk dhuwit akeh? Pengen, Pak. Nyindenmu ning jaba kono lho, Ndang. Ayo weh, mesem ditresnani karo Piyayi Pekalongan Umi. Elak. Arep gitu apa, Nduk? Gitu apa, Nduk? Badhe kula tabung, Pak. Ditabung. Nggih. Dilumpukne. Nggih, Pak. Alhamdulillah. Sampe nyinden pirang-pirang bengi, wis pirang-pirang taun ngono kuwi, duwite kok nggih apa? Nggih kula lumpukne, Pak. Sakniki damel kula tumbasne ingkang rodone sekawan setire bunder. Alhamdulillah. Dadi ora nganggo sepeda motorne saiki lek tanggapan. Mboten, Pak. Apa mobil Avanza? Sanes, Pak. Xenia. Sanes. Panther mesti. Sanes, Pak. Lho, Kijang Innova. Sanes. Lah apa? Selepan. Kowe selepan nabrak kowe dhewe kuwi ora. Mungkin iki tuwas tenanan tak kira le roda papat sing berase wae dapure selepan ora. Apa ya sae sinden umi numpak selepan ora. Ha iya, Yo nembang. Yo. Esuk awan ning omah wis ora kerasan. Yoran golek sing tak sayang. Mubeng-mubeng miteraken goleki. Ora kasa esuk awan nganti wengi. Neman yen nganti ya kang nyawa. Leyang tak sawang meso ing abang. Tekan tangan kadhik saka kadowan. Sarawi ngoceh dewen ing ngarsa. Tak supun maca kuning agawe pikirku komeng. Seret ireng tak sawang tambah manise. Ibu bungah yen lakon nyanding sinan. Ora bakal atiku kekiwang liyan. Si ujang andutut ati keberatan. Ora manduh atiku tansaya tuturah. Tak seranan isun pikat.
luar biasa ya. Ari ndasal mergo rong goyang iki mau. Kowe entuke wis semono mosok ora goyang ayo. Dam Sari ya. Satu lagi. Gelem Idam Sari. Ora apa-apa to. Anggarane cukup to ngini Dam Sari? Cukup. Oh, cukup ya. Aku seneng mosok cah cilik bintang tamu cah cilik-cilik ngene lho aku seneng. Mergo lek ngene iki bahaya sok-sok malan. Ya nggih, nggih. Nggih, ya. Dibawani napa? Dibawani. Bawani, ya, nggih. Ketoke kaya repot nek dhuwit to nduk sampean. Boten. Mboten ya wis. Niku. Duh wong ayu. Bepujening ati. Kaya ngene. Wong nandang asmara. Apa tuh awakku Lemelas. dewe Menes nduk. Anake tukang plitur. Judewa Jawa Walas sono mring wak mami besok kapan katekan jejeran wong bagus. Kuwi lho gegem iki jan kuwenceng. Belas raketer ya. Ben gak ilang kok. Oh iya. Nggih. Iki bahaya gede sithik mesti maneni karo wong lanang iki. Wis anake sapa iki Mbak Rini ayo. Diupamaknona godho tanpa prau sasat sarah ing jolotri ngidam saringas Tak koreksi ra nesu to. boten Sing kare dhewe sing beneri Nyidam Sari Asmara, mboten Ngasmara. Nggih. Ya balik 200. Oh, mleruk langsung mripate mak pluwirok ngono. Ora, Sofi. Nggih. ongkean kula pripun Mosok lek ngajari ngono Mbak Rini. Cah cilik sar ngongkek. Ayo, aduh. lah nek kula kalih Bu Kesi saya pundi Saya jenengan. Napa ngongkekane ku jenengan. Buka si lekas arep ngongkek wis ngentut sik kok. Jos jenengane ngono. Malih kula malih bingung ayo. Ayo malih cabar aku malian ayo. Ngono kuwi. Ya, tapi sak langgame. Nek kalau pas dandut joget lho, soft. nggih Joget ya. Nggih, cepet ya. Ayo, nggih. Ya. Buka celuk, yo.
Tambahke, Nduk. Seriosa. Ditanya mlaku. Nyapa ngangge ngono kere dhewe? Tinggal guyon. Wah. Bocah semono kaya mbanyol. Balenono kere dhewe jajal piye? Napas kula dereng kuat. Oh, napas. Oh iya. Piye mau guyonmu piye mau guyonmu mau? Nano kere dhewe piye? Nalikane. Sing kere dhewe. Lakai lintange, ayo ndang kuwi. Kaya mau lho. Lakai ayo. Lakai lintange mlaku. Ora ngono mau. Oh kok bedane ngono. Ora ngono mau. Ayo. Ngono ayo. Semi-semi kaya Mbak Tutik mau. Ayo. Nggih. Ini sampai luar biasa, Nduk. MC ya. Mbak MC. Oh, BMC nggih. Dadi iki mau penggemar wayang, Nduk, Sof. Iki saka Bojonegoro iki berduyun-duyun mirsani rene dari komunitas WMC Wayang Mania Community. Nah, kuwi rawuh nang kene iki kepengin nekseni jenengan ngono kuwi. Siapapun dalangnya yang penting wayangnya dan sofinya. Lah kuwi. Matur nuwun kadang-kadang BMC ngono nang. Matur nuwun kadang-kadang BMC. Matur nuwun kadang-kadang BMC. Kadang-kadang ora kadang-kadang ya nggih. BMC Wayang Mania Community nggih. Matur nuwun muga-muga sok kapan iso ketemu neh karo sampean karo Mbak Tias barang iso tanggapan rene. Ning yo piye lho mong kene angel kon nanggap senengane nonton lho. Ya Pak ya. Heeh. Nonton mawon. Nah apa. Kene salim kali Pak Dalang. Nggih, esuk sekolah to? Sekolah. Lah nggih, ngitang bubuk ya. Duwike disimpen dhewe.
Aja dicaosne karo mboke ndak ngilebon panci ya. Nggih, niki salim malih Pak Dalang. Nggih, niku nggih. Cinta cilik pun kathah Pak kok nambahi terus ora nggih. Iya, le sopan. Ya nggih. Nggih. Niku Nyonya Menir nah niku nggih. Apa neh? Kula nyuwun pangestune ning ten Bu Kesi. Oh iya, Bu lho. Ayo. Pangestani Bu Kesi. Nangge mic Bu Kesi. Ayo. Barang kelan 200 kita sedih ta Bu Kesi kowe. Ayo. Ya pangestani. Cahya. Saestu kula trenyuh. Trenyuh niki calone dados generasi hebat. Bismillahirrahmanirrahim, Nduk. Sungkeman neh. Anjir. Jane mau sidungane karo Bu Kesi, lahir batin muga-muga sampean besok dadi sinden kondang. Ning syaratnya kudu sinau sing tenanan ya, Nduk. Nyinden kuwi gampang-gampang angel. Yen urung ketemu dalane ya angel, ning nek wis ketemu dalane iso gampang banget. Ning sing luwih angel maneh njaga wibawane sinden supaya tetep ajeg apik ya. Wibawane iki kaya apa? Budi pekertine dijaga, duwe sikap tingkah laku sing apik ya Cahayu, ya pinter nyindene, sikap tingkah lakune apik, agamane apik, bekti karo bapak ibu. Sekolahe sing pinter. Kaya Pak Cahya kan ya dalang kondang ya dosen lho, kuliah S2. Sampeyan gak pengen to? Pengen to besok? Nah, Bu Kesi malah S3 kuwi, sluman-slumun selamat nah. Saiki salim karo Bu Kesi tangan loro. Ayo tangan loro, salim. Mike dekek sik, Mike dekek. Ayo ben dipangestoni kok. Wah, abot duweke karo pangestu. Wah, wis. Piye carane? Lah, dekek nang mburimu kono kan ora dijupuk sapa-sapa to. Ayo. Diluplek sebelahmu, plek. Nah. duitnya kan sebelah nah. Beh wedi lah dijupuk Pak Yoyo. Ora, ayo sungkem tangan loro. Ayo. Nggih. Sungkem. Iya. Alah. Ora nggih. Jan kaya cilik aku ireng tenan. Langsung dirayuk neh duwite. Wah, wis.